Sopo leh sing ape nolak menu seenak iki? Apa neh iki kondisine lagi banjir terus udan terus. Wah, enak era karuan iki menuku, guys. Kondisi lagi banjir terus udan terus. Lah piye enake mangan sing berkuah-kuah mek ora ya sing pedes-pedes ngono ya, guys. Sing marai wareg wae amarga iki kondisine ya koyo ngene. Apa meneh iki sambel jengkol iki dak menu sing kesukaanku, menu sing enak terkendul-kendul ya, guys. Lah aku mek masak jengkol iku senenganku tak gepreki utawa tak tutuki guys ben apa ben lepes ben empuk ngono lho menurutku iku. Wis bumbune nek kene iki sambel yo seperti biasa yo guys. Ono bawang, ono brambang, ono lombok terus micin uyah diulek ngasih lembut. Nek kene iki tak tambahi miri ben bumbune luwih ngeleket guys. Ngeleket iku maksude apa leh Bun? Maksude ngeleket iku bumbune ku ben medhok ben kental ngono lho guys ngeleket iku. Nek kene iki mau sambel jengkolku tak gawe ibu Anju Saidi amarga apa ben nyemek-nyemek ngono lho guys. Lan iki lho penampakane guys, apa kowe ora kepengin wayah udan wayah banjir cocok tenan.